Glung, Gus, Gus, yang pasti-pasti ngenekan Gus. Berat nah iki rada agal, Gus. Nak ucul kok poyoki ra Gus nah iki. Glung, Gus, Gus, yang pasti-pasti ngenekan Gus. Berat nah iki rada agal, Gus. Nak ucul kok poyoki ra Gus nah iki. Glung, iki to Gus. Lho berat iki to Gus. Iwak sakmene Mas berote jian pol-polan deng-deng. Tenang Mas, unggahke iwak iki karo guyu-guyu aja sepaneng. Aduh. Ramangan ora. Ibu cacing malah itu, Pak. Kena jebule Pak. Menang wae lho Pak. Iki entuk iwak Pak. Lah, mosok sedina mancing 5 nyari siji ya mending enekan aki to, Mas. Ora ketung boyoken engko kanune apa mbethetine. Tapi kan haihine to Pak Gus. Wes ora gumun aku iwak 5 nyari. Kecil. Rosik lek aja rosik lek lho Gus, mosok kalah karo lekmu kowe, Gus. Glu. Sakmono kowe ngajari nyampe lempe-lempe lho, Gus. Wah, jos lho, Mas. Sip. Lekmu jenenge master. Nah, kae mastur kae gelu. Tok nyeblak ben darani mangan, Mas, kae kancaku kae, Mas. Ide bagus niku Pak. Cocok melu aku wah. Lek lho Gus tamatno Gus iki berat ra Gus nek iki bedhek. Wis sakmene. Waduh berote jian. Njajal iwake grundelono Gus lamangan. Syarate iwake digrundel isik. Lho sepiro lek. Wul sakmono diunggahke to lek. Teko golek sing sak ember ngono. Wah, jos lek. Wis matuk. Masukkan. Wingi tak susul ya dadi sak ember to, Gus. Kena lek jebule lek tamatno Gus. Lho, iwak kena iki jebule mangan Gus. Nah, iwak mangan kena Gus. Nak ramangan ya jangan berharap kena lho Gus. Lotung ra. Lho Lek, yang pasti-pasti saja Lek nyeblak iki. Aja kakean nyeblak Lek. Nek ora kena aja diseblak Lek.
Nek urung pasti ya diseblak kowe. Wah, ajarane bapake abang kae iki le. Yang pasti-pasti aja Gus, glugus, glugus. Lah lah lah. Pasti. Padahal pancingku tak selehke tanggul iki lho, Gus. Pangan luweh ra luweh ngono jebule dipangan to, Gus. Wah, jan. Wis jos iki. Inilah proses kreasi dari seorang konten kreator ya ngono itu, Gus. Bagaimana mengubah ikan sak jempol jadi sak epek, Gus. Ditepungi. Wah, jos. Naiki ra ucul Gus, naiki ra ucul Gus. Aja ucul lek. Wolololololololol. Naiki tak rilis, naiki mesake tenan. Heeh. Rilis kali wae. Engko sewulan apa rong wulan mangan nggonku neh ya, Pak ya. Ben dadi gedhe. Klung ya ta lho kuwi sip. Lestarikan alam kuwi. Tak rewangi aku ngumpet nang buriwit iki. Glo Gus, tamatno Gus. Wah, jan. Tak kon namatke nggonku wae Gus, kambanganku ambles ngono kuwi tamatke teko anu. Kena jebule Gus. Tak kira ora kena malah kena to. Ora ngerti nak nyantol iwake Gus. Wah, jan. Rene ya wis to Gus. Sangkut-sangkutke nggonku gelasan senare iki. Oh, ruwet tak denda kowe nak ruwet ngono. Oh, ya ta. Wit mau tak kon rene ra gelem kowe iki ya wis jan ngawur kuwi mbrot-brot kene Mas jan kacokan kuwi. Siap-siap doa. Wis krungu suara adzan Mas. Untuk hari ini kita ajukan sekian dulu season kali ini. Nah, ini masih rame Mas tuh. Untuk yang baru menemukan channel ini silahkan bisa support channel ini biar selalu update info pinggir rawa pening Mas. Jos ra. Untuk yang selalu support channel ini terima kasih. Mudah-mudahan kebaikan Anda dibalas oleh Tuhan dengan sebaik-baik balasan. Mung channel hiburan Mas. Jadi rasa sepaneng, kurang lebihnya mohon maaf. Kita ketemu lain waktu, lain kesempatan. See you again, see you next time. Wah, suasananya jos. Tuh. Ono perahu barang. Perahu kira-kira ge apa, Gus?
golek iwak. golek iwak ya wis. Oke gitu dulu, bye bye.